kersanipun Allah Subhanahu wa taala sesarengan mugi-mugi anggenipun kula panjenengan sedaya walaupun ilmi dipun paringi sami hidayahipun Allah Subhanahu wa taala sehingga saged nglantaraken kula panjenengan sedaya benjing anggenipun sowan dhateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala pikantuk husnul khotimah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirati wa minal muqarrabin ya akhiral mawali ya hasanal fi'ali ya qadiman bila sabali ya mubdi'an bila mithali falakal hamdu wal minatu wassalamu ala kulli hal. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumuhi fi darain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Niki tasih babipun mengenai tentang keistimewaanipun sholawat datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita lajengaken malih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa namiru lan nalitake sinten Imam Namir wa Ibnu Baskulin lan Ibnu Baskulin mauqufan den kanekake ing dalem hadis mauquf ala Abi Bakrin radhiyallahu an ing atase Abu Bakar radhiyallahu an. Qala dawu sinten Abu Bakar salatu utawi nyuwunake rahmat ta'zim ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amhaku iku luwih bisa lebur lil khotoya maring pira-pira keluputan minal ma'i katimbang saking banyu minal ma'i katimbang saking banyu linnari kang lebur maring geni. Bismillahirrahmanirrahim. Dipun riwayataken saking Imam Umar lan Ibnu Baskulin wonten ing kitab wonten ing hadis mauquf
Abu Bakar niki dipun riwayataken bilih Abu Bakar niki ngendika bahwa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nyuwunake rahmat kula panjenengan sedaya niki maos sholawat dhateng Kanjeng Nabi amhaku iku luwih bisa nglebur lil khotoya maring pira-pira keluputan. Dadi dawuhe Abu Bakar radhiyallahu an bilih mau sholawat niki saged melebur beberapa keluputan atau kesalahan minal ma'i ketimbang saking banyu linari kang lebur marang geni. Dadi sholawat niku diumpamakan niku ibarat air yang bisa melebur atau bisa menghilangkan api geni minanar saking geni. Jadi sholawat niku ibarate toyo sing saged melebur atau menghilangkan panasnya api. Lah sholawat niku saged menghapus segala kesalahan. Ibaratnya air yang bisa melebur atau menghilangkan panasnya api. Minal ma'i katimbang saking banyu linari kang lebur maring geni. Wassalamu lan utawi nyuwunake keselamatan ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku abdul utama min itkir riqabi katimbang saking merdekaake pira-pira budak. Jadi membaca sholawat itu lebih utama, lebih abdul ketimbang memerdekakan beberapa budak. Jadi padahal memerdekakan budak itu berat, tapi berarti memerdekakan budak itu lebih utama membaca sholawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki sing keterangan dewi ini pun dijelaskan bahwa ketika ada orang yang membaca sholawat teng sandinge panjenengan kok panjenengan niki boten jawabane salame tiyang niku, berarti termasuk panjenengan ini termasuk orang yang medit, orang yang bahil. Orang yang bahil, orang yang medit ini orang yang tidak mau membaca sholawat ketika namanya Nabi itu disebut. Jadi niki dawuhe Abu Bakar ketika orang membaca sholawat pada Nabi itu lebih utama ketimbang memerdekakan budak. Wa hubbu utawi demen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku abdul luwih utama min mahjil anfusi ketimbang saking nyerahke pira-pira nyawa. Au min darbil saufi utawa saking diketok pedang fi sabilillah ing dalem perang sabilillah. Artinya orang yang cinta terhadap Kanjeng Nabi itu adalah luwih utama min majil anfusi ketimbang saking nyerahaken pira-pira nyawa. Jadi nyawane panjenengan dibandingkan dengan membaca atau dengan cinta terhadap Kanjeng Nabi niku lebih
utama daripada nyawani panjenengan. Atau min darbil saufi, utawa orang yang diketok bulune utawa mungkin mati dalam peperangan membela agama Gusti Allah fisabilillah, kemudian kepalanya itu terpenggal, piyambak ini mati, niki lebih utama mencintai demen kalian Kanjeng Nabi. Jadi cinta mawon seneng terhadap Kanjeng Nabi ini luwih utama ketimbang menyerahkan nyawa kula panjenengan kepada orang-orang yang memerangi agama Islam. Jadi tapi sanika boten enten perang. Jadi cukup kula panjenengan iki demen kalian Kanjeng Nabi. Lah seprona seprene awit dene kan boten semerat kados pundi Kanjeng Nabi, raut wajahnya kan boten ngertos, tapi pun diajarkan kalian para ulama-ulama, para kiai-kiai pendahulu kita, bahwa kita untuk mencintai Kanjeng Nabi. Lah caranya mencintai Kanjeng Nabi pun nggih mengikuti sunah-sunahnya Rasulullah, mau sholawat, terus kemudian mau berjanji utawa mau napa niku tibakan atau melaksanakan urutan ini bagian daripada mencintai kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Le awake boten ngertos, padahal karena umat Kanjeng Nabi sing terakhir awake niki apa maneh teng Indonesia, waduh kalian Arab. Jadi walaupun tidak tahu bagaimana kondisinya Kanjeng Nabi, boten ngertos raupane Kanjeng Nabi, tapi awake niki cinta terhadap Kanjeng Nabi. Buktine ketika ada orang yang membaca sholawat, kita menjawabnya. Ini bagian daripada orang yang mencintai Kanjeng Nabi. Jadi wa hubbu utawi demen Rasulillah maring Kanjeng Nabi utawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku afdhalu wa utama min masil anfusi ketimbang saking nyerahake pira-pira nyawa au min darbil saufi utawa saking diketok pedang, dadi diketok bulune fisabilillah ing dalam perang sabilillah. Iki keutamaan. Semoga wa darabani iki terusane. Wa tabrani lan nyaritaken sinten Imam Tabrani ing dawuh man utawi sapa wonge kala iku lamun ngucap sapa man jaza ing lafaz Allahu muga-muga ambales, maksude mengucap lafaz jazallahu anna Muhammadan. Kala ngucap sapa man ing lafaz jazallahu, jaza muga-muga ambales sinten Allah Gusti Allah anna saking kita. Inggih menika Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad bima kelawan barang wa utawi Kanjeng Nabi iku ahlune Kanjeng Nabi an aba mongko mayahake sapa man saktina ing 70 apa malakan malaikat alfasab sobahin ing dalam 1000 mangsa esuk. Semoga Allah membalas kepada baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam atas jasanya kepada kita dengan apa yang sesuai dengan kedudukannya, akan menemukan akan memenatkan utomayahake 70 malaikat yang menulis pahalanya selama 1000 hari.
kula panjenengan sedaya niki berhutang jasa kepada Kanjeng Nabi. Kita niki benjing angsal syafaatipun Kanjeng Nabi. Andaikan Gusti Allah niku boten menciptakan Kanjeng Nabi, nggih kiranya kula panjenengan sedaya niki saged mlebet dhateng surganipun Allah napa boten. Jadi karena jasanya Kanjeng Nabi besar terhadap manusia, khususnya umat Kanjeng Nabi, maka kula panjenengan sedaya niki wajib menghormati Kanjeng Nabi, napa malih maos sholawat. Jadi niki semoga Allah membalas kepada baginda Nabi besar atas jasa-jasanya kepada kita. Nah, kita saged mlebet teng swarga niku atas jasane Kanjeng Nabi. Lek boten jasane Kanjeng Nabi boten saged. Jadi mila kula panjenengan sedaya niki betul-betul mengharapkan syafaatnya. Datang pundi-pundi kula panjenengan sedaya niki sebagai tiyang Islam niku pasti hanya mengharapkan syafaatnya kepada Kanjeng Nabi, karena tidak ada nabi-nabi yang mampu memberikan syafaatnya kepada umatnya, karena pun dituangkan pada saat itu Nabi Adam, Nabi Nuh niku mempunyai mukjizat ketika diuber-uber kalian kaum Quraisy, kalian Nabi Nuh niki akhirnya tongkatnya dilemparkan ke laut sehingga kaumnya Nabi Nuh niku tenggelam. Lah Kanjeng Nabi niki boten masuk Kanjeng Nabi niku di piloro kalian kaum Quraisy, ajenge salat subuh niku tenggene Mekah dilempari kotoran sapi. Kanjeng Nabi boten nate bales, boten nate napa niku jengkel, dilempari kotoran sapi kemudian diidoni ketika mau berangkat sholat subuh. Kanjeng Nabi mendel. Bahkan suatu ketika tiang sing lempari kotoran, tiang sing ngludai Kanjeng Nabi ketika mau berangkat sholat subuh ke Masjidil Haram niku sakit. Akhirnya Kanjeng Nabi liwat kok tumben gak enek sing ngidoni aku, gak enek sing lempari kotoran aku, iki ning ndi wonge. Akhirnya takut kalian sahabat, pundi wong sing biasane lempari kotoran sapi. Terus sahabat yang niku tasih sakit Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi manggon salat subuh langsung berangkat tenggene griyane tiyang sing tukang napa niku lempari kotoran. Jadi Kanjeng Nabi niku boten nate membales perbuatane tiyang-tiyang Quraisy niku. Makane benjing ketika kiamat dugi sedaya para nabi niki boten saged memberikan syafaat kepada umat-umatnya, disuruh meminta syafaat kepada Nabi Muhammad SAW. Tapi kan Kanjeng Nabi duwe umat, pasti yang didahulukan umatnya Kanjeng Nabi, termasuk kula panjenengan sedaya niki. Muga-muga kula panjenengan sedaya niki termasuk umat-umat yang nanti akan diberikan syafaat mlebu dhateng swarga dhisik ketimbang umat-umat nabi-nabi yang lain. Amin Allahumma amin. Nah iki keistimewaane umat Kanjeng Nabi. Masya umat Kanjeng Nabi usianya boten dawa-dawa kados umat nabi-nabi yang terdahulu. Kanjeng Nabi kan usianya 63 tahun. Jadi batasannya itu. Dene enten umat Kanjeng Nabi sing lebih daripada 63 tahun, berarti itu sudah kelebihan, sudah bonus. Jadi batasannya cuma 63.
Umat nabi-nabi yang lain usianya 100, kadang ada yang 1000 dan seterusnya. Lah Kanjeng Nabi cuma 63 tahun. Nah, usia yang pendek itu kemudian diberikan keistimewaan ketika orang melaksanakan sholat, akhirnya pahalanya menyamai orang yang sholatnya 1000 tahun. Kan ada sholat Lailatul Qadar itu termasuk sunnah, sholat sunnah, tapi pahalanya ganjarannya pokok kalian yang melaksanakan sholat 1000 tahun. Boten enten umat sedherek Kanjeng Nabi sing ganjarane pokok kalian iki. Kecuali umat Kanjeng Nabi ono diistimewakan. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Jadi kula panjenengan sedaya niki besok badhe mlebet teng swarga niki berarti karena napa? Karena jasane Kanjeng Nabi. Jazallahu anna Muhammadan, lek ora krana jasane Kanjeng Nabi Gusti Allah niki ora bakal mlebetaken umate teng ngene swarga. Ahluhu dadi ahline Kanjeng Nabi. Atba'a satina mongko mayake. Jadi ketika besok teng ngene akhirat, ketika orang-orang niku sami kepayahan nggih benjing syafaat niki badhe diparingaken dhateng tiyang sing seneng, sing demen kalian Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Waruya lan den critakake apa ana Nabi sallallahu alaihi wasallam sepuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala iku dawuh sinten Kanjeng Nabi salah satu utawi golongan telu iku tahta dilin tetep ing dalem iup-iupe iku tahta dilin rahmani tetep ing dalem iup-iupe Allah azza wa jalla kang welas azza wa jalla maha luhur sinten Allah yauman besok ing dalem dina maksudnya dina kiamat ladila ora ana iup-iup ila dinuhu ila dinuhu iku maujud ila dinuhu angin iup-iupe Allah ila den aturake man utawi sapa utawi salasa ya Rasulullah qala dawuh sinten Rasulullah man iku wong faraha kang ilangake kesusahan sapa man an makrubin saking wong kang den paringi kepekan min umat saking umat ingsun wa man lan wong ahya kang urip-urip sapa man sunati ing sunat ingsun wa man lan wong aktar salata kang akeh-akeh sapa man ing maca selawat alaya ing atase ingsun wa anhulan den critakake saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh Kanjeng Nabi niki enten sebuah riwayat pilih Kanjeng Nabi niku dawuh enten wong telu sing bakal entuk iup-iupe Gusti Allah besok ing dina kiamat. Ketika gene iup-iup ketika dina kiamat itu boten enten iup-iup kecuali iup-iupe Gusti Allah. Lah padahal dina kiamat iku benjing ceritane niku matahari niku sejengkal di atas kepala kita. Jadi saking cekeke
Lah beje niku mboten enten iyup-iyup kecuali iyup-iyup Gusti Allah. Lah tiyang sing entuk iyup-iyup Gusti Allah niku sinten mawon? Sahabat tanglet dateng Kanjeng Nabi. Sinten tiyang tiga wau sing angsal iyup-iyup Gusti? Kanjeng Nabi dawuh wong sing nomor siji yaiku wong sing nyenengake marang wong kang duweni kerupekan. Dadi tiyang sing purun nyenengake utawa gelem bantu dateng tiyang sing mempunyai kerupekan. Kerupekan apa? Kerupekan hidup, mungkin kesulitan ekonomi, gadai utang. Iki kok tiang purun bantu, purun nyenengake, purun meringankan beban hidupnya orang tersebut, maka besok di hari kiamat orang tersebut akan mendapatkan iup-iupnya Allah Subhanahu wa taala. Niki yang pertama. Sing kedua, Kanjeng Nabi dawuh inggih menika wong sing gelem urip-urip sunai Kanjeng Nabi. Lah sunai Kanjeng Nabi napa? Nggih kathah, termasuk maos sholawat, salat sunah, kathah niku sunai Kanjeng Nabi. Motong kuku niku sunai Kanjeng Nabi. Terus kemudian memberikan sedekah sunai Kanjeng Nabi. Senyum kalian tiyang niku sunai Kanjeng Nabi. Nggih. Jadi lek boten mampu memberikan sedekah yang harus mengeluarkan harta, cukup senyum mawon itu termasuk sunah Kanjeng Nabi. Dan itu angsal ganjaran. Niki. Jadi sing nomor kali niku wong sing gelem urip-urip sunai Kanjeng Nabi. Ajenge mlebet teng masjid dengan mendahulukan kaki kanan itu termasuk sunai Kanjeng Nabi. Kemudian turun sholat tahiyatul masjid, sholat sunnah, qobliyah, ba'diyah dan seterusnya. Terus Kanjeng Nabi dawuh malih sing nomor 3, sing angsal tiyang sing badhe angsal iup-iupe Gusti Allah teng dina kiamat inggih menika tiyang sing seneng ngakeh-ngakehake maca sholawat marang Kanjeng Nabi. Jadi waman aksar sholati alaiya, sapa wong sing ngakeh-ngakeh maca sholawat ing atase ingsun. Ingsun iki Kanjeng Nabi. Jadi 3 tiang yang akan mendapatkan iup-iupnya Allah Subhanahu wa taala benjing wonten ing dina kiamat. Yang pertama adalah orang yang menyenangkan kepada orang yang mempunyai kerupukan hidup. Nggih, sing nomor kali wong sing gelem urip-urip sunai Kanjeng Nabi. Sing nomor 3 wong sing seneng akeh maca sholawate marang Kanjeng Nabi. Niki dadi patokan kula panjenengan sedaya utawa dadi catatan supaya kula panjenengan sedaya niki saged melaksanakan. Niki murah boten dengan harta yang banyak. Nyenengake tiyang sing kena kesusahan kan yo enggak harus dengan napa niku harta. Nggih membantu kerupakan tiyang kan kathah mesti. Duit gawe itu kan termasuk rupek. Nggih. Duit gawe tonggone direwangi ngoten niku bagian daripada nyenengake marang tangga, menyenangkan kepada orang yang mempunyai kerupakan hidup, kesulitan hidup atau kesedihan dalam hidup. Niki. Jadi lek ningali teng masyarakat perubahan niki pun sering dilakoni. Jadi pun termasuk walaupun dereng ngertos dalile tapi pun dipraktekkan. Nah niki lah napa niku ajaran-ajarane ulama-ulama sing ngoten niku. Jadi kon hidup rukun
saling membantu ketika ada yang merasa kesulitan ataupun merasa kerupakan hidup. Jadi pun dipraktekkan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sinten Rasulullah, man utawi sapa wonge salat lamun iku maca selawat sapa man alaya ing atase ingsun fi kitabin ing dalem kitab lam tazal utawa nulis ing ngene buku utawa kitab ditulis lam tazali mongko ora leren-leren sapa malaikat para malaikat yastaghfiruna iku yastaghfiruna nyuwunake ngapura sapa malaikat lahu maring man madama selagine langgeng apa ismin asma ingsun fi dzalikal kitabi ing dalem mangkono-mangkono kitab. Barang siapa ini dawuh Kanjeng Nabi, barang siapa yang menulis asmane Kanjeng Nabi, jenenge Kanjeng Nabi ditulis ana ing kitab utawa ing buku, maka para malaikat akan memintakan ampunan padanya selama tulisan itu masih tertulis di dalam buku atau di dalam kitab. Biasanya kitab-kitab itu lekang santri itu ditulis Allahumma sholli ala Muhammad. Ketika tulisan itu tasih enten, boten hilang, terhapus untuk bukunya untuk kitab ini terbakar. Selama tulisan asmane Kanjeng Nabi niku enten teng kitab niku, malaikat niku badhe nyuwunake dosa-dosane diampuni kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Niki selama tulisan itu masih ada. Niki dawuh Kanjeng Nabi, sapa wonge sing nulis asmane aku Kanjeng Nabi tenggene kitab utawa tenggene buku, maka para malaikat akan memintakan ampunan padanya selama tulisan itu masih tertulis di dalam kitab utawa tenggene bukune. Nah niki nulis mawon boten maca niki para malaikat nyuwunake ngapura. Lam tazal mongko ora leren-leren sapa malaikat para malaikat iku yastaghfiruna nyuwunake ngapura sapa malaikat lahu maring man. Jadi nulis tok mawon iki. Nah niki lah. Tapi istimewane namanya Kanjeng Nabi. Waruya dipulajengaken malih. Waruya lan nalitake sinten At-Tamim Imam Tamim an Zainal Abidin saking Zainal Abidin anahu ing setuhune Zainal Abidin iku kala dawuh sinten Zainal Abidin alamahu utawi tetengere wong alamatul ahli sunati utawi tetengere wong kang ahli nglakoni tindak lampahi Kanjeng Nabi iku kasratu sholati ngakeh-ngakeh maca sholawat alaya ingat ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ingatasi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki dipun riwayataken saking Imam Tamat diriwayatkan saking Imam Tamat saking Zainal Abidin. Jadi alamatnya orang yang suka utawa ahli sunnah, orang yang melakoni tindak lampahi Kanjeng Nabi adalah orang yang memperbanyak membaca sholawat terhadap Kanjeng Nabi. Jadi ini alamat. Berarti enten tiyang kok seneng maca sholawat, wiridane sholawat wa sholawat Muhammad niku termasuk orang yang ahli sunnah. Jadi orang yang nopo niku
melaksanakan utawa nglakoni tindak lambai Kanjeng Nabi. Wa dzakara lan nutur sinten Ibnu Jauzi fi Silwatil Ahzani ing dalam kitab Silwatil Ahzan utawa kitab Salwatul Ahzan. Ana ing setuhune Adam ing setuhune Nabi Adam alaihi sholatu wassalam lama iku nalikane nejo sapa Nabi Adam al-qurba ing marek min Hawa maring Siti Hawa tolabat mongko numri sapa Hawa min saking Nabi Adam al-mahra ing mas kawin. Faqala mongko matur sapa Nabi Adam, ya Rabb pangeran kula ma ing punapa mada ing punapa utiha maringake ingsun ing Hawa. Qala dawuh sinten Allah, ya Adam he Adam soli maca selawat sira alaya ala sofi ing atase wong pilihan ingsun Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isrina kelawan 20 marotan tambalan. Niki dipun jelasaken niki sekedapane ketika Nabi Adam alaihissalam niku manggen teng kene swarga dengan fasilitas sing dipun cawisaken kalian Gusti Allah. Terus kemudian Nabi Adam niku krana dhewe mboten enten koncone, enten koncone malaikat. Lah malaikat niku mboten saged dijak srawung napa-napa. Dadi akhire merasa sedih, merasa napa niku galau lah istilahnya ngoten niku, mboten enten kanca. Akhire Gusti Allah niku nyiptakaken Siti Hawa, nyiptakaken makhluk sing sejenis manusia, kemudian diambillah tulang rusuknya Nabi Adam yang sebelah kiri dan dijadikanlah Siti Hawa. Kemudian begitu sudah dijadikan, disalap tenggene sandingi kanjeng Nabi Adam korong-korong lilir sertane mentilem niku teng sandingi kok enten wong ayu. Akhirnya Nabi Adam langsung tumbuh nafsu lelakinya arepe ditumpuk kalian Nabi Adam, kemudian dipenggal kalian Gusti Allah. Nabi Adam ojo kesusu, bolong dibayar mahare main toko ae. Terus kemudian terus mahare nopo Gusti? Mahare awakmu maca sholawat marang Kanjeng Nabi akai istri namaratan yaiku 20 ambalan. Jadi ketika Nabi Adam ajenge kelandak Siti Hawa iki dikengken bayar mas kawine namun membaca sholawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad ate 20 ambalan. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad ping 20 terus kemudian diclanda. Dan itu awal mula terjadinya istilahnya perkawinannya Nabi Adam alaihissalam. Jadi maos sholawat datang Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi waktu niku tasih dereng didamel, tasih dereng diciptakan. Karena manusia yang pertama kali diciptakan oleh Allah itu adalah Nabi Adam. Namane Kanjeng Nabi Muhammad itu pun tertulis tengene Lauh Mahfuz niku sampai-sampai teng pintu swarga niku enten jenenge Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, awake dhewe niki sebagai umat jadi harus bangga, harus merasa senang dan merasa berjasa terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kula panjenengan niki didadosaken umat ingkang selalu berharap syafaatnya besok yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Berkatan
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Monggo kita tutup kanthi bacaan doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka